Kebiar Semar Seniman Malang Raya. Ingkang dipun pandhegani dening Bapak Sampe ugi Bapak Hudi Wijaya medal saking tlatah Malang Jawa Timur. Nun Bapak Ibu ingkang sami rawuh pambukane ngatur sumangga kita midhangetaken ugi mirsani pambuka Kur Semar Seniman Malang Raya. Ingkang dipandhegani Pak Sampe Pak Hudi Wijaya Semar Seniman Malang Raya Kusuyata ngurip budaya kita kangge nusa bangsa sing guyub sing rukun sareng silang muspra kabudayan Jawi kita sami uri-uri. Seni
negara aja ren pancen kamu turun teko aja ora ten sumaran mring yang sukma Paramatya Srena Prabu Pantala Sakarep pisang pisang sesajining karya Jawas dan Semarang meranjang sukma Paramatya Sri Mahaprabu Pantala Ceko iki jamane HP sembarang kalir mangan turu adu selfie nganggo HP dagangane laris mergo saka HP tapi bojone digondol wong gara-gara HP iku ngono penggaweane arek iko kapok ngombe jamu diadai patok bojo lemu gak bisa ndoto pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula kanthi bismillah kula miwiti ngedong menawi salah pangapura ingkang telat yo urip nok donya doler pira suwene tak ibaratno wong mampir ngombe kecepetan aja nih pasti meluwayu mereka mulane karo tangga dulur aja sok ngrasaning kaeleane ngabekti marang pangeran kanthi becik barek tanggane puka karo kancane karo kan rusak nggih nuwun Bapak Ibu ingkang minulya nggih pangapunten ingkang agung mboten wonten sing salah kabeh sarwa belajar nggih kadang tepak kadang mboten tepak nah niki sakjane matur sembah nuwun atas rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun karaya-raya
Jatosipun kula mangertosi bilih dinten Minggu niki adicara panjenengan wonten dalem kathah sanget. Ingkang dulur agama Nasrani gadah kegiatan wonten gereja, lajeng sing muslim yakin kula sakniki sampean bolos gugur gunung. Mula mboten napa wonten wakile ning omah. Mugi-mugi rawuhipun Bapak Ibu wonten niki panggonan dadosaken jampinipun saya, dadosaken sapederekan kula panjenengan dados raket kados dulur, senajan duduk dulur kandung ning dulur tunggal guru. Ojo ganggu, ojo tiru. Guru napa? Wong Jawa ojo lali Jawane. Mila kula setuju pangajape ketuanipun Semar Bapak Sampe panjenengan sedaya monggo kagungan paguyuban wonten ing pundi papan kemawon, wonten Sumber Manggis Pak Karti kagungan, wonten Gunung Cidor Pak Marsono kagungan, Pak Nardi ugi kagungan, sedaya mawon dulur-dulur ingkang rawuh kagungan paguyuban piyambak-piyambak. Ning ing mriki panjenengan dipun iket kanthi setunggalipun wadah inggih menika seniman Malang Raya. Lintas niku nggih seniman mboten? Seniman nggih. Mila inilah wadahnya. Kula kok kepingin ndang diundang bolo-bolo lintas nggih. Setuju nggih? Selak kepingin muga-muga mangke halal bihalal lintas ngundang kula panjenengan sami nggih. Nggih. Ben ketok guyub rukune ngoten. Kula tambahin dandut iki. Oh nene ponang apa naros paking kender lan kambang kong kempol kenong lan kendang aditabo bareng arane gendingan. Sugeng rawuh iki gendeng jula juli paling penak mbarek dikidungi wong perlune ayem-ayem ati masyo gak duwe gak ono sing ngerti jarene kidula julin dangdut iso ngibur wong wedok sing bersengut blonjone kurang meja kursi sampai katut bareng sing wedok eling sing lanang ditabok parut ana sing ngarani jula juli disko tak jogeti ala tambah eco gak ngerti ndek omah dinteni mekar pegawai toko sebab TV berwarna isik mbayar separuh gak ngecap zaman kunom noman sirsiranku sak pirang-pirang kadek tutuk anake wong sembarangan ngalor ngidul montor-montoran tapi sing weruh ala yo enggak heran iku ngono montor kreditan apa maneh bareng aku kawinan emas kawin 10.000 bojoku tak jak urunan namung semanten hitungan kula
menawi lepat nyun sepuh. Eman-eman ayo nandur sing kena di